Niki putri niki ta, Pak? Niki sinten, Pak? Kula putri panggung, Pak. Pak. Baik. Kowe tak omong lha Pak Minto aja budal. Pak Minto mesti nesu. Kuwi diomongi yo mau wis tak omongi kuwi ngengkel. Kula nyusul malih, Pak. Wis tak WA lho. Lah wau anu pun nrimo pesenan King Baladewa terus kula mriki, Pak. Lah nek Baladewa lho nyapa lambemu lho. Open BO, Mas. Monggo Mbah Lurah wis tak omongi lho, Mbah Lurah. Mbah Lurah sing kagungan Baladewa. Nggih. Mengke lek liti nyusul teng wayangan mangdek mangjak napa riyin kersane mboten nyusul kula. Alah Mbak Lurah pun kula pangan lho wau. Mesti tak ajak mangan bareng ngono lho Mas ning warung. Alah, kok ngeget-ngegeti kok rumangsaku. Pak Minto lho. Niki jenengan teng mriki ajenge Dolan, Pak. Dolan. Kuwi macakmu ngono kok dolan. Cok ndasmu. Lah aku kuwi tiap hari iki mesti berpenampilan ngene iki, Mas. Kok Susi koyo ngedet ngene Susi apa? Nyapa? Meteng, Mas. Pirang wulan? Pirang bulan? Wis enek 9 tahun, Mas, ra lahir-lahir. Kuwi jane meteng apa tumor 9 tahun lho rumangsaku. Yo karo kene dhisik. Karo Pak Minto ya? Iya to, Mas. Kuwi ning Baladewa to kowe? Yo ning kono ya Pak Minto kan sering to mampir rono. Masalah. Pak Minto Yo iya to Mas. Bakul apa to Mbak kowe, Mbak? Aku iki bakul kroto. Pakan apa, Mbak? Kroto iki pakan manuk. Manuke sapa? Manuke Pak Minto. Senengane kroto ya. Yo kroto kuwi insyaallah. Ah. Enak. Alah diomongi kok. Enak. Kowe Kono iki pokoke wolak-walik gelem. Bagaimana? Bagaimana? Oh, enak. Enak. Ndak berisiko. Ya. Tidak berisiko, Mas. Bener. Nduk. Piye, Mas? Nduk. Nembang sik sithik ae. Ben Pak Minto ki marem atine. Nah, bisa Sithik tok ae. dihibur. Nembang Ya apa? apa? Nembang. Lagu sing anyar ya. Apa, Mas? Yo Sing sembarang. anyar awakmu ki lho. Santri ponggok ah? Ponggok. Santri Eh. pekok. Santri pekok Ini, ki ini. aja dikumandangke. Ora enek santri ki sing pekok. Lah, Setiap santri ki mesti apik. Yo bener Pak, tapi iki lagune sing saiki sing lagi viral. Niku mboten santrine sing pekok kok, Pak. Duduk sing pekok ki ora santri. Mboten. Niki ceritane. Pak, Pak Minto. wong ki rumah sawut. Ya panjen kesel lho, Mas. Lah piye to, Mas? Ora kok bergaring Seneng santri pekok. Gak kok berapa? Gak kok bergaring aku nek karo Pak Minto iki, Mas. Gara-garane maratuwane mboten setuju. Ah. Wonten mangkel akhirnya kowe iki ancane santri pekok. Gara-gara iki. Napa? Jangan sakit. Gara-gara iki. Mbok. Napa? Iki gara-gara cah iki. Lho kok gara-gara saiki Iki jajal. kono kuwi sebabe apa coba? Sebabnya apa to, Mbak? Ya sebabnya yo iku lho, Mas. Nyapa? Ya aku kan iki yo ampun dhisik iki kan yo wis hubungan karo gak disetujui to. Karo sapa? Karo Bu Srini. Bu Srini Kowe ki apa sapa? di madu? Aku iki arep dikei madu. Lah terus. Akhirnya dikei racun. Gantine kowe koyo ngene iki. Lah Tatit ki anake sapa? Anake sapa? Tatit dalang iki. Dalang cilik kuwi. Iya to, Anakmu. Sing ngomong sapa tak tabukane. Lah sapa? Lah aku iki takon anake sapa? Ya anake Pak Minto kan. Lah iya ngono kok takon aku. Oh, tak bacok cengelmu takon bengok-bengok kowe iki. Aku ya bingung lho sok-sok lek nyawang Tatit ki. Lah ya apa? Kok irunge padha karo iki. Iya to, jelas to. Padahal kan dhisik mung tak tutul-tutul. Rumah saku. Ya kayak apa? Dicoba. Sik. Nyiliti. Adane Pak. adane. Cek. Aku Pak sing anu tak iki. Lah cacahe ra ngatasi. Tanpa musik. Iki musiknya aku. Iya ya musiknya Mas Percil. Karo Mas Kundat. Nggih. Dicoba sik. Nyapa kok kowe nyekel bis? Bas. Bas bis. Bas. Iya kuwi lho. Bas. Bas, Lah kuwi bas. ahli lho. Ali apa? Kowe iki ngebasi orkes-orkes. Denge piye? Tenan to, Mas? Lho, Adela ki sapa sing ngebas? Lho, Mas Percil. aku iki Ya, takon. Ya padha Ya wae. iki lho. Minor, Mas ya. Genduk. Gendo, gendo, gendaan, Genduk. Dan gas gendo, gendo, gendo. Cik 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 Cek, cik. Low. Nyapa to Pak lalo-lalo iki sampean. Cik cik. Low. Mas. Ya nyapa. Dapuk apa to, Mas? Tukang sok. Son ket mau senak kok dicak-cek kae. Ket mau cak geger. Sing ndak penak ki
tutukmu apa cangkemku ngono lho. Mula dicek iki. Oh, cek. Genduk deno santri. Ben, Rungono ben. Tak jajal iki sik Mas. Iki mesti lak Sopo ora to? Tutno bas iku lho. Tutno piyaku iki wis pas. Rungono. Genduk deno santri lulusan pondok. Nah, Pas penak lho. kuwi. Ya pas. Genduk deno santri. Kowe iki iso nembang ora? Jarene iso nembang. Iso ora to? Contone Mas Kutet contone. Si perawan durung tau kedemo. Pas iki lho. Pas ya, yo pas. Ngombe banyu putih sik, susune dicekeli. Iya. Oh ya gua gue nyapot aja nih. Dek Sing ngombe banyu putih, sing ngecek mic. Iya. Genduk deno santri. Mas, kok malih kok kuncine? Lambemu kuwi sing malih. Iso ngebas apa ora jane? Iso. Ayo. Genduk deno santri lulusan pondok. Ise perawan durung tau ketemu. Tak rewangi dek kerja bangunan. Kuwi wae Sony Jos. Iki arek Sony Jos. Jajal. Genduk deno santri lulusan pondok. Pas to. Isi perawan durung tau ketemu. Tak rewangi dek kerja bangunan. Ora kuwi. Tak rewangi. Mesti apa? Ngwes. Sarungan. Kok urung dibagi alat musik lho. Kok Daduk. Tak rewang. Pak Minto lho. Jenengan apa ta, Pak? Musik apa? Basi lho. Bas. Aku meneng lek kono muni iki meneng. Lah iya. Tak rewang. Son-sonan Minto. Kene sing konslet Mas. Ora ketoke Pak Minto susu tanggane brewok susu. Ayo tak rewang. Mas. Ora pas wis tak tabui. Tak re. Lho kaya ngono iki. Tak rewangi. Lho edo kaya ngono iki kaya apa jane? Kowe kaya enek bapake kodhok nih ya Mas aku ya. Iya. Tak rewang. Oh. Lirikan. Wasono. Tak Blas. Kaget Mas. apa? Mau minta ora apa-apa iki mbok delok. Oh. Mosok keblet ngising. Ayo jajal kowe. Bisa ya? Bisa aja Mas. Oke. Ayo, Yuk. Yuk. Masih bersama musiknya Sekar Gadung Indonesia. Anu melodi. Ya oke ya mana ya? Oke siap. Iki lho, gereng. Meneng apa? Oh, lho buta iki lho mesti kita. Masa sing gereng buta ya? Iya buta iki lho. Ya. Asik. Topat kapok Lombok, dekmu lurus dekku menggo. Ora ngono
kuwi lho. Sik teko pamit to. Teko pamit to. Tobat kapok Lombok. Piye? Tobat kapok Lombok tekmu lurus tek kumenggo. Kleru kowe cangkemmu kleru. Kleru, Pak. Bolak wis tak lurus tak menggok berarti rasane piye cah cengok. Ya anu Mas. Nyapa? Akhirnya dipaksa. Tobat kapok Lombok kadang Lurus kadang menggok. dongakno ben kapok aku pengin kalih deno wis taun-taunan aku wale dadi preman pengin tobat tenan ben oleh bojo sing iman. Nah, Ya ngono ketok iki jujur. Yo. Buat apa susah? Buat apa susah? Tak idoni lho, tak idoni. Pang